Traktir 10 Cerkak Dining Bika Almari. Nasibe wong pancen mubeng kaya rudha. Kadang untung, kadang buntung. Kadang apes, kadang bejo. Lah, pisan iki nasibku bejo. Lan muga-muga bisa tulus bejane nganti rampung ceritane. Ing sawijining wektu, aku antuk pesenan gawe meja kursi kombinasi saka wesilan kayu cacah 10 setel. Kang pesen sawijining kampus misuwur ing luar kota. Meja kae kursi kasebut bakal dipapanake ing ruang publik, kayata teras lan taman-taman. Bisaku antuk pesenan mergo salah sawiji dekan ing kampus mau tilas kancaku kuliah biyen. Jaman saiki, menawa ora duwe orang dalam, angel golek gawean lur. Mula iki tak sebut bekjo. Sawise pesenan dadi, aku sakonco kang cacah wong pitu ngirim meja lan kursi mau ing papan kang wis ditemtokake. Rodo akeh barangi, lan isih kudu dirakit ing panggonane. Mula rencanaku sakonco arep nginep. Jam 5 sore mangkat, watara jam 9 bengi tekan kampus kasebut. Dadi bengi isih ana wektu istirahat kanggo rakit ing dina besuke. Ngono rencanaku. Nanging aku kaget. Nalika tekan kampus mau, Pak Rektor lan Pak Wakil Rektor jebul wis ngantu-antu tekaku. Uga Pak Dekan kang tilas kancaku kuliah iku. Lagi wae lungguh sapi jagung, Bapak Rektor dawuh. Binjing papan mriki badhe kangge pembukaan kuliah. Jam 6 enjing. Waduh. Kamangka sirku barangnya lagi arep tak rakit sesuk. Kepeksa aku sakonco kudu lembur ngrampungake pakaryan wengi iki uga. Menawa sesuk ngrakit meja bareng adik-adik mahasiswa sing orientasi studi, mesti malah repot. Akhirnya aku sakonco sepakat, bengi iki kudu lembur non-stop ora turu. Amrih sesuk jam 6, pakaryan wis rampung. Siji mboko siji kursi tak rakit. Tak wiwiti saka papan kang gampang, yaiku ing lantai paling ngisor. Sasuwene rakit aku ditenggani Pak Heru, dekan Fakultas Teknik kang kebeneran tilas kancaku mau. Gandeng suwe ora ketemu, aku nyambut gawe sinambi ngobrol. Pak Heru nadyan wis dadi dekan, nanging tumanggapi marang aku isih sumadulur. Mula banjur bisa jejagungan gayeng. Ilang sekat antarané pengageng kampus lan tukang kayu kaya aku. Malah sasuwene aku nandangi pakaryan Pak Heru asring sabiyantu. Ora krasa wektune wis jam 1 bengi. Bisa rampung hitung setel saka jumlah total kang cacahe 10 setel. Dene telung setel liyane dirakit ing lantai loro tekan lantai papat. Dadi kudu dilangsir munggah dhisik. Gandeng isih akeh gawean kang ditandangi lan kanca-kanca padha luwe, aku banjur niat golek pangan. Pak Dekan mesine uga luwe. Mula banjur tak ajak dahar pisan. Karena kabeh warung wis tutup, Pak Dekan kang asli priyayi kuno mrayogake golek ayam goreng ing alun-alun. Ing kono isih akeh warung tendo kang buka. Pancen bener, nalika tekan alun-alun, ing kono akeh tinemu warung tendo kang isih dagangake ayam goreng. Aku banjur pesen ayam goreng cacah 10.
sing loro bakal tak iras nenggon karo pakdhekan. Sisan neruske anggone jejagongan kang durung tutuk. Lan sisane aku njaluk dibungkus kanggo kanca-kancaku kang rakit kursi. Sisan nunggu pesanan dadi aku neruske anggonku jejagongan. Dilalah ing warung kuno ana tilas mahasiswane Pak Dekan kang nembe jajan uga. Si mahasiswa banjur merbaki Pak Dekan. Tangane ngatung ngajak salaman. Pak Dekan nampani lan ngepuk-puk pundake si tilas mahasiswa. "Kepiye? Sukses usahane?" pitakone Pak Dekan. "Inggih, Pak. Pangestunipun Bapak." jawabe sitilas mahasiswa kanthi sopan. Sitilas mahasiswa banjur pamitan. Lan Pak Dekan bari lungguh neruske anggone jejagongan karo aku. Ora suwi ayam goreng kang tak pesen wis sumadiya. Aku lan Pak Dekan banjur ngrahapi ayam goreng kang maknyus rasane. Bareng wis tuwuk, aku lan Pak Dekan siaga menyang kasir. Aku wis ngrogoh kantong ngetokake dompet. Nanging Pak Bakul menggak karo kondo. "Sampun dipun bayar lari enem nika wau, Pak." Aku kaget. Kamangka pesenanku ana 10 iji. Setengah ora percaya, aku miterang. "Sedaya, Pak, 10 porsi menika." "Inggih, Pak. Sampun dipun bayar sedaya," sauri Pak Bakul. "Ya wis rezekimu, Mas," kandhane Pak Dekan marang aku. Sajake si tilas mahasiswa kepingin ngatonake bektine marang tilas duseni kanthi nraktir ayam goreng. Nanging dheweke nemu kujur. Jebul pesenane 10 porsi. Wah, muga-muga dheweke ikhlas. Aku dhewe rumangsa bejo, awit kudune aku kang bayari. Bubar saka warung Pak Dekan tak aduri kundur. Dene aku bali menyang kampus ngrampungake pakaryanku. Ing dalan aku ora bisa ngampet guyu. Jan rejeki nomplok. Ana wong ora kenal kok nraktir 10 porsi. Muga-muga Gusti Allah paring lintu kang mati gel-gel. Wah, bejo pancen ora kena kini ro kira.